Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Hadratal mukarramin, dumateng sedanten jamaah sholawat kubra ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus dumateng Yai Nur Qomaris keluarga ingkang ugi kawula mulyakaken lan mugi-mugi ingkang saged rawuh niki dipun mulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, minangka wujud syukur kula lan panjenengan sedaya dumateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi ngempali kula lan panjenengan sedaya niki estu saged dipun paringi istiqomah ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi saged beto ilmu ingkang manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Lan mugi-mugi saged dadosaken sebab kula panjenengan sedaya dipun paringi Allah pinaringan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Kelawan wawasan sholawat kubra ingkang sampun dipun amalaken, mugi kula lan panjenengan sedaya dados umati Kanjeng Nabi ingkang angsal kuwadah syafaatipun Gusti baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Para ingkang kula mulyakaken, bil iktifa wal iktisar langsung mawon kula waos kitabe sadurunge kula waos kitabe kalingi mutaken panjenengan sing santai nggih. Pokoknya ngaji santai aja, nek kepingin sembujung sangat sembujung. Jadi niki langsung kula waos kitabe tak golekno sing hadise pendek kersane mboten dang-dang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ala adullukum, iki dawuhe Kanjeng Nabi. Dawuhe ngenten. Ala adullukum, ana ta durung nuduhake sapa ingsun ing sira kabeh ala asadakum ing atase wong kang luwih banget utawa wong kang luwih kuat sira kabeh. Dadi Kanjeng Nabi dawuhe tapi rupa pitakon. Napa panjenengan sedaya iki durung dituduhno Kanjeng Nabi, durung dikei ngerti Kanjeng Nabi ala asyadakum nanggene wong sing paling kuat. Lah kinten-kinten jenengan nek ditakoni ngono jawabane sampun dituduhno, sampun ngertos adereng. Wong sing paling kuat iku sapa sih? Iku pitakone Kanjeng Nabi ngoten, dawuh tapi rupa pitakon. Awakmu durung tak duduhi ta? Wong sing paling kuat niku dawuhe Kanjeng Nabi tapi pitakon. Matur-matur dijawab. Ketika Kanjeng Nabi niku takon dijawab dhewe. Jawabane ngenten. Wong sing paling kuat iku dawuhe Kanjeng Nabi nggih niku iku amlakukum, luwih bisa ngempet sira kabeh. Sing jelas gambaran kuat niku mboten kados kula panjenengan sedaya. Nek kula jenengan sedaya gambarno wong sing kuat iku lah awake sing berotot ngoten nggih. Sing tenagane luar biasa nggih. Nek Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi niku gambarno wong sing kuat niku ngenten. Iku amlakukum luwih bisa ngempete sira kabeh. Linafsihi maring awak dhewene sira kabeh. Dadi kula jenengan sedaya sing paling iso ngempet. Ngempet napa? Indal ghadabi. Ing dalem nalikane muring niku lho. Niku panjenengan ketika marah kok iso ngempet sakuwat-kuwate menungso muwe Kanjeng Nabi. Lah carane ben iso ngempet ketika muring-muring, ketika marah, ketika mangkel, carane ya apa ngamalno sabar. Lah ngoten nggih. Iku sakuwat-kuwate semakin sampean sabar, semakin sampean iso ngempet, niku semakin kuat panjenengan
sedoyo. Iku sing ngekei status Kanjeng Nabi. Iki umatku sing kuat iki dibanggakno ambek Kanjeng Nabi. Ora kok umat sing ngelemprel ae. Kok umat sing lemes ngono mboten. Tapi iki umatku sing kuat. Buktine apa? Nek murid-murid iso ngempet pole gak sida murid-murid. Pole gak sida mangkel, pole gak sida ngaplok misale. Ono kasus penganiayaan iku sumbere ya teko gak iso ngempet rodobe. Lah iku sapes-sapese wong niku. Sampe nek ngerti ana wong misale, mbok wong tuwa didik nang anak, mbok guru didik nang siswa, nek perkara ni sepele sepuron. Nek perkara ni sepele. Nek perkara ni boten keterlaluan, ojo sampe ngelokno. Murid-murid gak apa-apa ngandani gak apa-apa, tapi ojo sampe ngelokno. Soale wong dilokno biasane mentale sing kena nggih. Apa maneh sampe dikaplok ngoten niku. Apa maneh ngaploki sampe sirahe ngoten niku. Iku ampun ngantos ngoten. Nek buktekno nek jenengan niku tiyang sing kuat. Lah carane ben dadi wong sing kuat carane ngamalno sabar. Lah sabar niku dawuhe sahabat Ali wonten kitab Lubabul Hadis. Sabar ku enten 3. Sabar niku enten 3. Sing pertama niku as-sabru alal ibadah. Sabar ketika nglakoni ibadah. Sabar ketika dijak ibadah. Sabar ketika budal ibadah. Ayo sampean sabar. Iku nek iso ngamalno niku aqtahullahu mi'ata darajatin. Kullu darajatin ma bainas samai wal ardi. Nek iso ngamalno sabar, gak sampai muring-muring nek ono masalah misalnya. Bahwa ketika iso ngamalno sabar alal ibadah, ketika nglakoni ibadah meskipun abot disabar-sabarno dilakoni. Ketika ngaji rutinan ngeten iki, meskipun wis lesu, dibetah-betahno disabar-sabarno ngenteni ngajine mantun. Wis iso ngamal wonten niku, kan ngeten iki nglakoni ibadah sih, ngaji niku. Ketika ana adzan ya sing sabar. Meskipun alasan budal nang masjid utawa nang musala. Nek iso ngamalno sabar nggih, masalahe kadang wong iku budal tapi gremeng. Gremeng iki mosok ya sabar. Kan wong ngaji niku mboten kabeh iku ngajine iku iso sabar. Ono sing gak patek sabar. Ono sing gak sabaran yo. Kadang-kadang sampai ditinggal mulai sing ngaji gak direken kok. Soalnya gak iso sabar. Lah umpama iso sabar niku lho nggih. Jenengan niku dikei Gusti Allah 100 derajat. 100 derajat niki 1 darajahe sak derajate. Kullu darajatin. Niku mabainas sama wal ardi. Niku jarake umpama digawe jarak nggih. Niku jenengan niku antarane langit nang bumi niku adoh tegak. Cara digawe nyiduk nang Gusti Allah iku lho. Kedekatanmu iku lho sampai mabainas samai wal ardi. Ping kate yo 100 bisa. Iku sak derajate iku mabainas samai wal ardi. Antarane langit ambek bumi. Lha iku lho dikei 100. Jenengan nek iso sabar ketika nglakoni ibadah. Jadi jenengan sabar-sabar mau. Engko tambah sabar, iki ganjaran ditambah akeh. Derajate umpama digawe nyedhek nang Gusti Allah iku duwe cepet tutuk. Dadi sampeyan nek kepengin cepet tutuk nang Gusti Allah sing sabar ketika nglakoni ibadah. Sing nomor kali dawuh sahabat Ali wonten kitab Lubabul Hadis salah setunggale. Niku as-sabru anil maksiat. Niki luwih dhuwur maneh derajate. Jadi sabar nglakoni ibadah itu derajat sabar sing tingkatane paling rendah. Lan tengah-tengah ana as-sabru anil maksiat. Sabar ngedohi maksiat. Ana kesempatan tapi jenengan sabar. Sehingga kesempatan maksiat niku mboten dipendhet. Ora dilakoni. Soale sabar. Nek ana maksiat kok mboten sabar, ya jelas dilakoni.
Misale mau duit 100.000 ketok. Iki ketokane gak wong gak ngerti iki umpama tak colong iki. Umpama tak jupuk iki wong gak ngerti. Nek wong gak sabar langsung dijupuk. Soalnya teko ati nuranine iku duwe niat elek. Soalnya boten sabaran, mesti kelakon nglakoni maksiat. Tapi nek jenengan manah iso dilakoni iso gak iku berarti gak patek sabar. Tapi nek jenengan sabar, ada kesempatan pun bahkan umpama nglakoni pasti aman. Umpama sampean lakoni lho pasti aman. Misale jenengan niku misale dadi perangkat misale atau dadi pejabat misale. Ngecok sampean korupsi lho gak konangan. Tapi sampean sabar. Ono korupsi mriki aku nek gelem iki ludung ibadi sak MI duwe wong tantit kan sing ngerti gak? Ala dihukum paling yo mek setahun setengah ngono. Padahal itu korupsi sak MM-an iki. Lah wonten sih. Lah iku sampean sabar gak dicupuk. Tetep duweke iku di encene nggone masyarakat ya dikekno masyarakat. Jenengan kok iso sabar? Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Niku aqtahullahu sittami'ati darajatin. Kullu darajatin ma bainas sama'i wal ardi. Dikai Gusti Allah 600 derajat. Nek sabar iso nglakoni ibadah gelem sabar. Iku kan mek 100 derajat. Tapi nek iso ninggal maksiat, ono kesempatan maksiat tapi jenengan sabar sehingga gak sida nglakoni maksiat iku oleh 600 derajat. Sak derajat ma bainas sama'i wal ardi. Sak derajat niku perkara antarane langit ambek bumi. Niku sak derajate 600. Lah niki sabar sing paling sae niki dawuhe sahabat Ali. Sabar sing nomor 3 sing paling apik dhewe. Nggih niku as-sabru 'alal musibah. Sabar ketika kena balak, ketika kena musibah. Balak musibah niku lak maceme kathah nggih. Ngoten. Ana sing musibah enteng-entengan, kehilangan duit 10.000 misalnya. Ana sing musibah gede, kematian misalnya. Lah jenengan kok iso ngamalno sabar? Iku ganjarane aqtahullahu ajrahu bi ghairi hisabin. Ganjarane tak terbatas. Yang jelas lebih dari 600 derajat. Luwih teko ganjarane sabar nglakoni taat, sabar ngedoi maksiat. Ganjarane kuwatah ketika jenengan enten balak kok iso sabar. Napa malih sakniki niku lak bulan Safar sih nggih. Bulan Safar nek adate wong Jawa. Biasane nek Rebo terakhir, wong Jawa iku nek ngarani Rebo Wekasan. Nek teng mriki enggak ada adat ngoten ta mboten? Nggih. Wonten. Terus maling ngono nek ana Rebo Wekasan niku lapo sampean? Bancaan. Namung bancaan mawon ta? Coba dilakoni biasane niku lho namung bacaan ta nglakoni nopo? Dzikira ta yasinan ta sholawatan ta nopo? Biasane nopo? Yasinan nggih. Berarti pas wayahe Rebo Wekasan jenengan ngamalno Yasin. Tujuane ben selamat. Selamat sangka nopo? Bala. Iku lak terkenale lak wonten sih. Dadi Rebo Wekasan niku adat Jawa tapi dicampur ambil Islam. Jadi Jawa ambil Islam didadekno siji. Rebo Wekasan iku lak Rebo terakhir wonten bulan Safar. Lah niku panjenengan nek tanglet ku sakjane Rebo Wekasan niku nang agama iku ana tagak sih. Kan niku adate wong Jawa. Gak kabeh nglakoni itu mak luwe akeh wong Jawa nglakoni timbangane boten nglampahi. Lah ngoten sih. Nah biasanya amalannya kan macam-macam. Cuma sing salah satu sing terkenal amalannya kan ngelakoni sholat Rebo Wekasan. Itu mriki enten sholat Rebo Wekasan apa mboten? Mboten nggih. Nggih alhamdulillah nek mboten. Jadi adat niku sakjane metune iku sangka ulama zaman biyen. Iki salah satu keterangane wonten kitab Mujarabat Ad-Dairabi utawa Kanzun Najah Wasuru. Utawa nek kita fikih meneng ngene Nihayatul Zain karya Imam Nawawi. Iku titik bahas masalah hukumnya Rebo Wekasan. Lah Rebo Wekasan itu kan Rebo terakhir bulan Safar. Nek wonten keterangan kitab niku enten niku
Nek sampean takon dalile, sampean takon nas Al-Qur'ane, hadise mboten nenten. Sing jelas nang syariat khususnya salat Rebo wakasan. Iku mboten nenten. Sampeyan golek hadis sing sahih gak ono. Ono iku hadis niku ono sing ngomong maudhu, ono sing ngomong dhaif. Maudhu iki gaenane menungso. Nek dhaif hadise sangat lemah. Dadekno hukum gak kena. Jadi yang jelas buat nenten ngene syariat Islam menganjurkan sholat Rebo wakasan. Berarti yang tiang niku kadang niku enten sing nglampahi ya Gus. Terus pundi niku Gus? Kan wonten biasane pertanyaane. Lah Rebo wakasan niku salah satune asal usule iku krana ana wong sufi utawa wong sing terkenal kasef niku ya iso ketok lah. Dadi wonge oleh ilham. Kiai terkenal sufi, terkenal alim, wonge ku oleh ilham. Ngertos ilham nggih. Ilham sanes mukjizat. Ilham iku suatu keistimewaan sing dikekno Gusti Allah nang para alim ulama. Oleh ilham, sanjangan iku setiap Rebo terakhir setiap bulan, khususnya bulan Safar. Iku Gusti Allah medhukno balak totali 320.000. Niku sangka ulama nggih, ulama sufi, wonge kasef, wonge niku mukasafa lah. Dikai ilham ambek Gusti Allah ngoten niku. Sehingga ulama iku mang ikhtiare supaya gak oleh balak, supaya gak ketiban balak, supaya selamat, ikhtiare ngamalno amalan. Lah salah satu amalane kan macam-macam. Sing jelas ikhtiare nek nang agama niku oleh sampean ikhtiar ben selamat, tapi nek ikhtiarmu iku man sesuai dengan syariat Islam. Ana tuntunane nang agama gak apa-apa. Misale sampean maca tahlil, misale sampean maca Yasin, nang agama lak enten sih. Ah umpama salat, sik delok salate, tak takoni salate. Sampeyan nek salat apa? Niku salate niate salat Rebo wakasan gak oleh kula jawab. Tapi nek sampeyan niate salat sunnah mutlak. Niate usolli sunnatan rakaataini lillahi ta'ala. Niku salat sunnah mutlak iso dilakoni sawaya-waya, gak ono sebabe, gak ono wektune. Yo tidak terikat oleh bilangan. Sakarepmu sampean nglakoni pirang rakaat iku jenenge salat sunah mutlak. Dilakoni nang wektu ndiye monggo. Yo gak ono sebabe. Ah ngoten niku ono hadise ono. Nang kene agama enten, nang syariat enten. Utawa sampean nek salate salat hajat. Iku gak apa-apa sunah. Salat hajate apa ben nolak balak gak apa-apa. Nek salate salat hajat utawa salat sunah mutlak. Tapi nek salate jenengan niate salate gak ono nang syariat. Contone niate salate ku salat Rebo wakasan. Padahal nang syariat gak ono. Seboleh hadis sing sahih yo gak ono. Omongane sampean nganggep salat iku sunnah, maka jenengan nglakoni bid'ah sing dolalah. Bid'ah niku apa sih? Nglakoni perkara sing gak ono nang syariat. Utawa sing paling nemen nang syariat iku wis ana anjuran salat sunnah, malah sampean gawe salat sunnah sing anyar, dan salat sunnah anyar iku mah gak dianjurno nang syariat, gak ono dalile. Nang agama ora ono, nang syariat gak ono, malah sampean lakoni, sampean nganggep iku sunnah, menyunahkan sesuatu yang tidak sunnah, iku jenenge bid'ah. Tapi aja dianggap sunnah. Apa maneh sampean niati salat Rebo wekasan sampean nganggep sunnah, maka ulama sepakat hukume haram. Tapi nek sampean salate salat hajat, salate salat sunnah mutlak sae. Karena nang agama ana tuntunane. Ana nang syariat ngenten, dalile yo jelas ngoten. Utawa jenengan teng mriki adate maca Yasin, enten hadise iqra'u Yasin ala mautakum. Salah satune. Gak apa-apa sae. Sing penting ampun dikhususno, ojo diniati umpama nglakoni amalia utawa nglakoni salat sing gak ono tuntunane nang agama, tuntunane nang syariat Islam. Ngoten paham nggih?
Wonten. Dadi jenengan ngamalno sing sesuai dengan syariat enten tuntunan nang agama malah langkung sae. Wonten. Tapi umpama salat, kula niku salat Rebo Wekasan niku ana undangan niku dikon ngimami salat Rebo Wekasan. Nah, kowe gak tau salat Rebo Wekasan kok. Kok dikon ngimami salat Rebo Wekasan niku adate tiyang-tiyang, tapi undangannya asline undangan ngaji. Semaring ngono aku salat apa ya? Nek ulama-ulama dipolitiki niku wae. Salate diterangno Rebo Wekasan niku napa? Niku salate digawe salat hajat utawa salat sunah mutlak. Wonten. Rakaate bebas. 2 rakaat kene. Kalau salat hajat tak oleh 2 rakaat, petang rakaat ya kene. Nek sampean salat Rebo Wekasan nang ngene kitab niku enten ulama ngekeki amalia niku, salate niku malah didele mantun subuh. 4 rakaat. Ana sing 2 rakaat. Sing diwaca surate Al-Kautsar ping 17, Al-Ikhlas ping 5, Falaq Nas ping 1. Mantun-mantun donga. Niku sing diwaca diamal. Apa lah sampean ngomong ngamal niku. Surate sesuai niku cuma sing penting niku niat salate apa. Aja niat salat sing gak ono nang syariat, gak ono hadise, gak ono nas Al-Qur'an kaya niat salat Rebo Wekasan tuh usolli sunnata safaro gak ono. Kan niat salat sunnah safar fi Rabi il akhir utawa fil arbi'i al akhiri ing dalem Rebo kang akhir fi safar ing dalem bulan Safar utawa sampean nek bahasa Indonesia kula niat salat Rebo Wekasan ya gak ono tuntunane hadise gak ono tapi nek sampean kula niat salat sunah mutlak 2 rakaat karena Allah taala oleh utawa kula niat salat hajat untuk menolak balak oleh enten soalnya nang kene syariat nang agama gak apa tapi nek sampean niate mengkhususkan Rebo terakhir bulan Safar atik salate niate salat Rebo Wekasan ya ulama kados Mbah Hasyim ngomong haram. Tadi kata ulama sing berpendapat niku mboten angsal wonten. Dadi kula umpama dikon ngimami salat Rebo Wekasan ala niate wong nglakoni ibadah sih yo tak imami salat Rebo Wekasan tapi yo tak kandhani sampeyan nek kepengin oleh sunnah iki aja niat salat Rebo Wekasan ae nglakoni salat hajat ae iku dungane donga digawe selamat digawe ngilangi bala ngoten iki jelas sing ana tuntunane ana anjurane nang syariat Islam niku langkung sae. Para ingkang kawula muliaken kinten cekap saking kawula saderengipun dipun tutup menawi enten sing tanglet monggo. Terus nggih. Saumpama usolli sunatan li taqbil bala arba'ah rakaatin. Tak teruse sing penting jenengan sunatan niku sunatan salat sunah mutlak nggih. Rata ulama salaf dulu kok. Nggih. Ngoten niku camatan. Nggih. Saya Mas Dairo nggih ngoten nggih. Nggih ta nggih. Enten keterangan niku paling enten teng 5 kitab menawi. Salah satune Mujarobat Nihayatuz Zain. Terus Kang Zuna Jawa Suru sing kali niku mboten patek terkenal kita nggih. Dadi ngoten. Dadi nggih. Nggih Mujarobat niku kitab nganu Tib wal Hikmah, kitab dukun bahasane wong-wong niku. Dadi nggih mboten napa pokoke jenengan niate nglakoni mboten niat nglakoni sunnah salat sunnah napa niku Rebo Wekasan. Dadi jenengan niati sesuai sing anjurane syariat salat sunnah mutlak utawa salat pokoke mboten dikhususno niku nggih. Ora dikhususno ora nyunnahno perkara sing mboten sunnah. Dadi jenengan nglakoni ini salat sunnah, sunnah salat hajat utawa salat sunnah mutlak untuk menolak balak itu balak niku artine krana nolak balak. Mboten napa sing penting niate salate aja salat sunnah Rebo Wekasan. Soalnya salat sunah Rebo Wekasan niku mboten nenten hadise ngoten. Dadi aja nyunahno perkara sing mboten sunnah. Malah nek kula ngejak wong-wong, kula kei pemahaman, wis sampean kepengin salat pirang rakaat? Tak takoni, kali rakaat Gus, 4 rakaat biasane nang kene ya apa biasane petang rakaat ae nglakoni petang rakaat. Biasane yang diwaca surat apa? Surat niki niku mboten masalah, sing diwaca surat apa?
karena tidak bertentangan. Petang rakaat wis mboten masalah, tapi tak jelasno. Lah iki salate niki salat sunah mutlak niki ben oleh sunnai, ben oleh sesuai dengan syariat Islam, sesuai dengan agama. Jadi usolli sunnatan misalnya rakaat ini sampean dambahi lidafil balai ka apa? Sunnatan lidafil balai sing penting lakon ini salat sunah mutlak ben oleh ganjaran sesuai dengan syariat, sesuai dengan hadis Kanjeng Nabi, sesuai dengan sunnah Kanjeng Nabi utawa salat hajat jenengan sedanten kak nggih pun saged sih niate ngoten. Ben oleh ganjaran. Sing penting sing boten angsal sing ulama berpendapat niku haram utawa ulama kata sing boten setuju niku nek salate dikhususno Rebo akhir bulan Safar dijenengi salate niate salat Rebo wekasan. Kanthi nganggep sunat salat Rebo wekasan. Ha niku sing ulama niku kata mboten setuju, kata sing nganggep niku gak oleh salat model ngoten niku. Haram salat model ngoten niku. Paham nggih? Apa mboten nggih? Usolli sunatan gak maksudnya sing penting innamal a'malu kan binniyat. Niat niku lak manggone nang jerone ati. Dadi atine kula jenengan sedaya sing ngertos lawake dhewe-dhewe. Pokoke ojo nglakoni sunnah sing boten enten teng syariat. Dadi jenengan nglampahi niate nglakoni sunnah, umpama salat nggih, nglakoni salat sunnah sing ana nang syariat niku salat sunnah mutlak utawa salat hajat. Ojo nang jero atine salat Rebo wekasan ngoten lho. Maksud kula niku ngoten. Soale ben oleh ganjarane sunnahe ngoten. Dalem pas salat emang mereka kan hormati Rebo wekasan. Tujuane niku nggih kan Rebo wekasan niku lak dadi adat kepercayaan kan tujuane untuk menghilangkan bala. Sampeyan kepingin ngilangi bala gak apa-apa, sing penting sing dilakoni, sing digawe salat, sing digawe amalan, sing digawe napa pokoke sesuai dengan agama, sesuai dengan syariat Islam. Wong Kanjeng Nabi ku ngongkon donga ya gak apa-apa, ngongkon salat ya gak apa-apa kan enten tuntunane. Sing penting salate aja gawe dhewe ngoten. Aja gawe anyar maksudnya. Dadi ngoten. Dadi gak apa-apa. Jenengan wong Gusti Allah niku lak enten dawuh ngenten sih, ana inda doni abdi bi. Tak ono bala, tak gak ono bala. Gusti Allah itu tergantung kepercayaan kula jenengan sedaya. Sampeyan percaya, yo bala kudu temen. Lho nggih kok, wong Gusti Allah itu dawuhe ngoten, ana inda doni abdi bi. Sing jelas kabeh iku yo saka Gusti Allah. Sampeyan nek kepengin hasilé sae husnudzon nang Gusti Allah. Ketika enten napa-napa enten bala sing sabar nek cara ngamalno hadis iku ganjarane gedhe. Umpama kepengin ikhtiar gak apa-apa manut perintah Kanjeng Nabi ikhtiar ketika enten bala ikhtiar apa sedekah kene, donga kene kan Kanjeng Nabi nanti perintah. Misalnya ikhtiar lewat sholat gak apa-apa. Wong Kanjeng Nabi yang nganjurno ketika suatu negara atau desa itu kena balak. Kan Kanjeng Nabi tahu sholat kunut selama 5 waktu pas wayahe sholat fardu. Sing penting ku sunnah niku tahu dilakoni Kanjeng Nabi, tahu dicontohno Kanjeng Nabi. Dadi sunnah iku enten fi'li, enten qauli, enten takriri. Fi'li ku diucapno Kanjeng Nabi, kok fi'li ku dilakoni Kanjeng Nabi, nek qauli ku diucapno Kanjeng Nabi, nek takriri Kanjeng Nabi menengahi tapi setuju. Maksudnya menengahi mboten nglarang. Iku ya dadi sunnahe Kanjeng Nabi. Jadi sing penting mboten damel iki ambek apa maneh bertentangan ambek syariat Islam. Jadi jenengan umpami ngimami salat sunnah, sing penting atine ngimami salat sunnah mutlak misalnya untuk menghilangkan bala mboten masalah. Sing penting ojo salat mengkhususkan salat Rebo wekasan nganggep nek salat Rebo wekasan iku sunnah. Krono iku gak ono dasar, krono iku gak ono dalile, krono iku gak ono nang syariat. Malah niku mboten sae. Kados Mbah Hasyim niku tegas, nek ngene iku haram, nek Mbah Hasyim mungkin
Mbah Hasyim Asy'ari niku. Pun paham nggih? Mulai awal ngantos akhir menawi kata khilafi kata bukti saking kawula kula nyuwun ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya hafiz ya nasir ya latif ya wakil ya Allah. Allahumma inna nas'aluka al-faqatin wa al-faqarakatin wa al-fani'amatin wa al-rahmatin wa al-faqazakin wa al-fadawain wa al-hajati wa hajatihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi innallaha la yukhlifu al-mi'ad. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'ala alayhi wa atuli muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah.